Oke. Baru kini ku rasakan sentuhan keindahan, siraman cahaya kasih membias dalam hati. Ku terpesona nuansa indah, ku terpesona dalam cinta. Terpesona nuansa indah, ku terpesona nada cinta. Apa deh? Apa deh? Bahaya tak bahagia? Bahagia. Asik. Sikat masuk. Jiwa. Asoy. Hey. Ayo. Ku ingin impian ini menjadi kenyataan.
Hai perawan anggur merah manisnya memabukkan kutuakan dalam cawan kenangan kan kuregep Suratan Wes ta? Sudah. Ayo sini goyang. Ayo, depan sini aja ayo. Duh, malu. Bahagia. Asayos sikat. Saka disaka. siap Ku ingin yang ini menjadi kenyataan. Semoga harapan ini bukan hanya hayal. Ku terpesona. rasa indah ku terpesona nada cinta Pesonanya sudah. tambah satu apa Loh, Oke. sudah? Siap, ya siap. Napa Pak? Ayo. Iki nambah malih nopo cukup setunggal mawon. Versinya di Wana Jaya Abadi Lighting BR. Di bukit Cuma. indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, laut merah berwarna sendu.
Bukit Berbunga sudah. Saiki karya apa? Bokong Semok. Bokongnya siapa? Bokongnya Dewi. Mas, Mas Mbak Ocha, Telah. Bokong Semok langsung mudun greges Oke, ya. baik. Mas Dedi sesuai MOU tadi. Oh, oh. Ayo Mi. Mbak Rimbi, Mbak Nita, Ibu Sukar, Losne, so. Mbak Putri sama Mbak Yogi, asoy. Bokongi Mbak Rindi. Eman moto sing dingunderan. Lambe sesikar lari, sikar kebun. Harian nyawa, kudu petingen jatuh. Bokong Semok cow. Dipek dhewe nang caris iki. Asoy. Mbak Putri, Umi Haja Karmi, Mbak Rindi. Aran bokong, nopo sesikar. Aran nalis, nanggal sepisan. Kulit kuning lari, kuning langsang. Harian nyawa, kalau gitu kerasan. Raisa Ocha. Bokongi Mbak Yogi. Enak nih Mas Rizky. Kutu-kutu kepingin jatuh. Digoyang lagi.
Mari seru Riko tangisan Aduh ojo ngerti Dong jodoh sing bakal liat Dikoyang lagi Bisa kok, bisa kok, bisa kok Ocha geser ke tengah dikit dokumentasi nih cek saya tuh rodok nengani nih nah Dewana Ayo Musika kita velositian bareng-bareng ya Dewana Musik siap-siap Dari manis Kurang manis Wis yo wis Dong riko mikir sing kuno Iya dari manis kurang manis sampai kulo Wis yo wis anti pikir opo kerasa dari manis manis sampai wis ya wis dong riko mikir sing kuno manis kurang manis sampai kulo wis ya wis anti pikir opo kerasa terima kasih Lur matur nuwun nggih sama seluruh perwakilan keluarga besar lah iya Mas Moko lanjut ya Mas Moko oke wih iki koyoke ya ndak iso meneng lho rupane iki aja ning guri ta Pak Dik ndak ketok asik
kesel mas. Oke, wis silang. Karya apa iki mau? Lagu apa pak nih? Papa, lagunya apa? Oh, Singkong dan Keju. Singkong keju. Apa? Ceno. Kau bilang cinta padaku. Goroh. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Ayo goyangin dulu. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Mau bilang ini gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Ayo, ayo, aku suka singkong. Aduh, mati tiba. Aku suka jaipong, kau suka aku dapatkan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Ayo, aku melok ke semua Pak Iwan. Parfummu dari Paris, Batumu dari Itali. mau bilang ini gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Ayo, Papa. Aku suka singkong, kau suka aku suka jaipong. Kau suka disco. Aku dapatkan seorang pria yang sederhana. Aku ini Apa? Hanya anak singkong. Anak Kingkong. Hanya anak singkong. Cucunya Jukong. anak singkong. Jarene sing keloro mak cucunya dugong jar. Oke, semoga. Lo balik anakmu kini. Berbareng Dewana. Saya di sebelah mana ini? Adiknya mau nyanyi? Saben dino rasane pahit tenan, ombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Rasane koko
sabar sampun ya. Ini Kamelia yang mana ini kalau boleh tahu? Dikasih satu lomba kalem-kalem ya. Bareng adik siapa ini? Bareng-bareng Mas Fando. Rinduku, rindumu
Putri Ananda. Kau Melia, Sok, sok. kau Melia, kau Melia, kau Melia. Riangku, riangmu, batiku, juga kematianmu. Kau Melia. Ayo Kempur. Matur sebenarnya terima kasih. Ketut iki sing ndi to iki wonge. Oh iya. Heeh. Karena ini ketut enggak ada kano susune tut. Ayo tut, ayo tut. Lah pancen bapakne kaya ngene, anake ya jelas kaya iki to kaya. Anak kok dijenengi entut ngene piye to kaya iki. Oke, Mas Ketut, Adi Bakron, Mas Alisa, Alisa sama Boy, mana ya? Mas Boy, oke. Ayo monggo kita persilakan. Dut, Dut. Lakon iki ganteng-ganteng kok dijenengi entut ngene ya apa to bapakmu protes to. Bapak gendeng ngene kaya ya. Oke, Mas Ketut sebenarnya singkat lagi tak ajak guyon ora enek indikasi merendahkan jenengan tapi ya angkrek ganteng-ganteng jeneng entut iki ya opo. Aduh, aja tanggapane aku wis nek elek tuni enak MC-ne sing pedhot. Tut, Tut, awakmu request lagu apa Tut? Elek tunan opo sih sewengi iki do seputere sing kata nggih tuan rumah. Pur. Pur, Pak Pur. Awakmu gak usah sok api, iki Pur, nama panjangnya Pur Kacang Ijo. Sik sabar sik. Mas Kentut, Mas Ketut request lagu apa? Wis aja. Bapakmu lo biasa melitre, tadi aja sini-sini delondonge Ngadiwono ya. Lho ngono lho maksudnya. Lah iki kate nyawer 10.000 ndredege setengah mati anakmu piye to iki koyan. Ada Pak Inggi, iki tak ajak ngomong ndredeg, coba gak iso ngomong tak kei mic sik ya jal sik ya. Tut, entut, gini Tut, entut, Rena, cekelen mic-mu. Cekelen mic-mu Tut, oh entut iya. Oke. Tut, majuan ki Tut ya. Iki sama awake dhewe seandainya ndredeg tapi iso ngibur keluarga besar. Jenenge lengkapmu sapa Tut? Ketut Dadi Wijaya. Cedekno. Ketut Dadi Wijaya. Ketut. Kentut mambune dawa. Kentut Ketut Hadi Wijaya. Bapakmu sapa jenenge Tut? Cedekno mikmu Tut. Oh iki. Ojo. Iki nanggap elektron ta nanggap dagel sewengi kok yan. Perenmu ganteng saestu salaman. Perenmu lu ganteng, ambumu kok yang Tut saking. Aduh. Oke, Mas Kentut, Mas Ketut lagune apa? Cedekno mike. Iki wis ganteng ora perain pas-pasan isinan pisan kok yan. Tut piye kok yan. Rundingono sik lagune. Aduh. Pak cari Pak Inggi sebenarnya loro weteng. Blain.
Menang to pur kacang ijo isih gantian sih. Pak Ketut, Mas Ketut lagune apa? Pupu sing loso. Pupusin Nelongso duet sama duet ya. Wani apa ora? Wani ya. Sama nek gak apalah Mas Adi tak golekno lirik ya. Maksudnya lirik iku tulisan. Oke. Dor HP ku nandi Dor? Lah iya, lek gak apal tak golekno lirik entut iki karepe dhewe kok ya. Sik ya. Mas Ketut minta lagu Pupusin Nelongso. Tut, karena kamu paling istimewa milio dhewe. Sing di Mas Adi. Milio dhewe penyanyi njaluk sing di. Kan sing ijo rek. Tut, mikmu cedakno njaluk penyanyi sing di. Sing ijo. Lah. Tut, awakmu iki ro warna apa ora to? Sakehe penyanyi gak ono sing warna ijo, Tut. Sing ijo iki kursi lho, kon njaluk kursi ta. Oke. Tut kentut ya. Wis ngene wis. Awakmu iki duwe bojo apa urung? Ya pantes lah kon kaya ngene sapa arep kok ya. Oke. Mas Kentut menawa mantanmu ana kene mantanmu sing ndi to? Nduk, ndi? Jenenge sapa Pak Pur? Mantane Mas Ketut ternyata Mas Sutik-suting iku to. Yes, oke, ora guyon tok ae, rodok nengan Didik. Karena Mas Ketut ini istimewa. Yes, tak kayak sing ijo ya. Meskipun penyanyi ini gak ono sing warna ijo, Pupusin Nelongso. Cekelen wae ya. Nyanyi adut tak golek lirik. Iso apane sih? Kartika Putri, Dewana Musik, BM Audio Sound System bersama Kentutnya Adiwono. Mas. Biar rata ini ya.
Oh iki sasenane takdirku sing jawab liramu pedho ati Wis kadung wis rungono tangisku becikku saka uripku Paribasan granggen
Oke.